Kepanggih malih wonten pembelajaran basa Jawa kaliyan Bu Srikandi. Dinten menika kita bakal membahas babagan struktur baku sandiwara. Struktur baku sandiwara kuwi ana babak, adegan, pacelathon, prolog, lan epilog. Babak yaiku bagian naskah sandiwara kang isine ringkesan saka crita ing salah sawijining papan lan wektu tartamtu. Bagian iki kanggo nggampangake paraga-paraga kang pentas kanthi adhedhasar wektu lan papan kang sumadya. Adegan. Saben sak babak kuwi mesti ana adegan-adegan. Adegan kuwi bagian saka babak kang ditemtokake karo owahing kedadian kang gayut karo teka lan lungane paraga nalika pentas. Tuladha, nalika bapak lan ibu guneman perkara Andita. Adegan iki rampung. Crita ganti adegan sabanjure. Penny kancane Andita teka goleki. Adegan kasebut rampung. Ganti adegan Andita tekan omah lan swasana dadi owah rada geger. Pacelathon. Pacelathon yaiku bagian saka naskah sandiwara kang awujud guneman antarane paraga siji lan paraga liyane. Pacelathon kuwi bagian kang wigati ing naskah sandiwara. Tuladha pacelathon. Bapak Mbak Dami Andita durung bali. Mbak Dami dereng bapak lan sateruse. Prolog yaiku perangan naskah sandiwara kang ditulis dening panganggit ing wiwitaning sandiwara. Prolog iki isine nepungake paraga-paraga sing ana lan wateke. Bisa uga sinopsis. Ananging ora kabeh naskah sandiwara duwe prolog. Dadi prolog kuwi bisa ana utawa ora gumantung panganggite. Prolog kuwi ora kudu ana ing naskah sandiwara. Epilog. Epilog yaiku panutuping sandiwara. Epilog iki menehi dudutan saka isine crita ing naskah sandiwara. Matur nuwun.